pisan marapan. Enggreng dalu niki badhe nyritaken lelampahan para ngampi Dayeng Rana, sebab Dayeng Rana satira sing pinunggul Sekti Mahambara duwe patih upaman niku Patih Umar Maya disebut potret ngarep Uparman. Sebab Umar Maya seneng gelut, ora tau jere sing jeneng gelut iku kalah menang terus. Mulanipun niki kan Dayeng Rana wonten Raja Tantanus, Raja Mantal, Raja Landaur, Iman Suwangsa. Otor paket kuwi ing puniki Prabu Minangan Nekring Pramantik arep tepuk nekring Uparman kaya jeneng sira sapa sing kakah perkoso sebetulnya bisa dikatakan belum ada lah, kita ini baru bikin pertama ini di sini, semoga bisa lancar.